Nggih. Jadi melalui orang Islam mengganti utang. Misalnya ngeten, mungkin saya di masa lalu kasih remaja, kasih vendor, terus kemudian besok nanti sholat bolong-bolong itu, terus saat ini pun anak itu kalau kita masuk utang, itu udah bayar kemudian berarti secara fikih. Jadi lek normale niku nggih. Cara normale, wong niku kapan gak hadir pada waktu ini kan ya wis gak oleh teko nel. Kaya pengajian ngeten iki sampai mari isak. Terus tekone bar mari aku sama isak, bar jamaah isak lagi teko. Ya apa ya iso ngaji kan ya iso ngaji di sini ya. Mestine ngoten. Tapi Kanjeng Nabi niku pernah di dalam perang Khaidar. Niku dalam perang Khandaq beliau sampai dilupakan sholat duhur, asar, maghrib, isya sampai saat saged nglakoni subuh. Kenapa? Saking rukete peperangan, saking sibuke niku gak sempat untuk sholat, lali. Akhirnya subuh beliau perintahkan sahabat Bilal untuk azan, kemudian iqamah sholat duhur. Azan iqamah, aku mboten azan malih. Terus iqamah malih sholat asar, iqamah malih sholat maghrib, iqamah malih sholat isya. Terus iqamah sholat subuh. Berarti iki dikodoni. Nomor loro ketika dalam hadis Bukhari, ketika Kanjeng Nabi niku dalam peperangan, sahabat-sahabat niku diajak istirahat wonten sebuah jurang. Dan dalam waktu itu Kanjeng Nabi memerintahkan kepada sahabat-sahabat untuk tidak tidur karena sudah menjelang subuh. Jangan tidur karena menjelang subuh. Nanti setelah subuh saja. Tiba-tiba sahabat Bilal mengusulkan kepada Rasulullah, silakan panjenengan sawi istirahat dan semuanya sahabat-sahabat istirahat dalam ingkang nunggu. Nah, sahabat Bilal sing nunggu sing sanggup nangeaken. Beliau duduk di sampai kendaraan, ternyata kena siliran angin subuh. Sahabat Bilal nggak kuat, keturun bisa. Akhirnya sampai waktu subuh habis, Kanjeng Nabi kepanasan dan sahabat kepanasan, akhirnya kepanasan matahari terus melilit sing mungkin Kanjeng Nabi. Dan semuanya itu digugah kali Kanjeng Nabi jauh dari Bilal. Ma baru kayak Bilal, bagaimana janjimu? Kadang pilih kempus kowe cara gampangan ngoten warep-warep tangekno malah keturuan. Kula pamin naum ya Rasul. Kula mboten tilem tapi ketilemen. Kebablasan kena angin subuh. Terus Kanjeng Nabi dawuh, kita sholat di luar sini. Alamak setan, ini tempatnya setan. Nah, akhirnya beliau sholat lagi ini. Berarti Kanjeng Nabi kotor. Nah, tapi gak sengaja karena turu. Dan Kanjeng Nabi jauh man nama an sholatin al nasiyah wal yusolliya idza dzakaroha. Sapa-sapa wong kang turu ninggalno salat utawa lali saking salat. Nah, Kanjeng Nabi perlu kedua-duanya. Lali nggih, turu nggih. Turu sing dituwau kali sahabat Bilal niku. Nah, terus man nama an sholatin al nasiyah wal yusolliya idza dzakaroha. Salat lek wis lagi sering. Hadis ini kedua-duanya, baik sari dan lupa, dalam konteks tidak ada udzur. Nah, tidak ada udzur, tidak ada kesengajaan. Turu kan gak ada kesengajaan, lari juga gak ada kesengajaan. Maka semuanya ulama sepakat ketika meninggalkan sholat tanpa sengaja. Ketika sholat karena lari utawa turu wajib qadha. Dengan dasar
aqimis sholata lidzikri. Yang menjadi masalah ketika meninggalkan sholat dengan sengaja itu apakah wajib qadha? Cara Imam Syafi'i. Nah, ini cara Imam Syafi'i. Wong sing gak sengaja itu qadha apa maneh sing sengaja. Dengar tadi. Sing gak sengaja oleh pun wajib qadha apa maneh sing ora sengaja. Ana sing ngomong, lu berarti ora utang sholat, sapa sing arane oleh utang? Ora oleh. Ninggalno sholat iku pangkat haram, tapi qadhae wajib. Bukan berarti lek wis wajib ngilangi dosa ya ora, tapi kewajiban yang lain. Padahal wonten hadis sholatul adha lataku makomal qadha. Sholatul qadha lataku al-qadha lataku makomal adha wa in kana sanatan. Sholat yang ditinggalkan dengan sengaja itu enggak bisa dikodoni senajan atau setahun. Artinya ganti dosa ini kalau sholat itu orang kena ditambeli dengan kodok senajan setahun. Niki nuduhaken dosa ini kalau sholat itu gede, sehingga dikodoni setahun orang kena. Nek menurut Abu secara pendapatnya Ahmad bin Hanbal yang mungkin sengaja gak oleh dikodoni, saking gede itu seorang kena dikodoni. Tapi cara Imam Syafi'i beda, hadis niku jelasno dosane wong ninggalno salat. Sengaja dikodoni ora iso kok, tapi bukan berarti melarang untuk qadha atau tidak mewajibkan qadha. Qadha tetap wajib, cuma dosane gak iso ilang. Ngoten. Nah, iso ilang itu bukan dengan qadha tapi dengan tobat. Dibadakno kaya ngeten. Sampai merusak barangnya orang. Ketika tidak sengaja iki gak dosa, tapi wajib mijol. Musak kocone wong gak sengaja wajib mijoli tapi kacae ora dosa. Lah saiki ketika rusak kocone wong dengan sengaja, apa gak wajib mijoli? Wong sing gak sengaja wajib mijoli apa maneh sing sengaja ya tetep wajib mijoli. Cuma bedane sing gak sengaja wae gak dosa. Lah lek sing sengaja dosa, oleh wajib mijoli wis dijoli apa ya ilang dosane ora. Panjenengan nyolong, nauzubillah nyolong barang wong. Konangan wajib mijol. Nah, wajiban mijoli barang wong niki aku nyolong barang wong niku apa ngilangi dosane? Ya ora. Bisa nyolong ya pangkat. Alek dengan cara mijoli niku dosane ilang ya penak. Golek butuh duit ora usah golek utangan nyolong ae. Lagi to. Nyolong ae kok wis duwe di. Tapi karena ora iso ngilangno dosa iki ya. Panjenengan kewajiban ngijoli tetep dosane nyolong pangkat. Lah ngoten diskusi, ya ora usah nyolong. Lho ngoten. Saged paham. Adile panjenengan mazhab Imam Syafi'i ya padha ana sing sengaja wae. Cara mazhab Imam Ahmad boten dikodoni, gak oleh malah. Tapi mazhab Imam Ahmad mengatakan tidak boleh qadha itu bukan karena pendapat yang murah, malah justru abot karena saking gedene dosane niku kok qadhane ora ono faedahe. Maka sing apik ya diqadhani, malah justru cara Imam Syafi'i tidak diperkenankan dia sibuk nglakoni kesunatan selama qadhae durung pok. Mulane bendinane rasa salat qobliyah, rasa salat ba'diyah, sadurunge salat zuhur ya salat qadha dhisik, mari salat zuhur ba'diyah diganti qadha dhisik. Golek waktu tarawih ya dene ati modone salat subuh kan oleh 10 ora 10 qadhaan ora 10 salatan 10 subuhan berarti 10 dina. Lah golek sakutan kan bener-bener 30 oleh 300 dina wis taun to jan. Iki ngono di subuh mawon. Lho napa kene salat subuh kodho aku jamaah kalih
traweh ora apa-apa. Sangat paham. Ya, jadi ya kira-kira wong iki sergap kuat kodok nek dikon kodok iki lek wonge kira-kira dikon kodok malah mlayu ya jarno dhisik. Ayo semua abot-abot malah dikon kodok iki ora gelem. Lah sing kaya ngeten iki ya jarno dhisik ae dhisik. Heh. Ngoten lho. Nggih, wis wonten kali. Namanya jumlah, ya napa? Jumlah kodoke dhuwur lho. Jumlah. Jumlahe kan dia diketahui berapa tahun nggak jadi boten sholat. Kalau memang ternyata nggak tahu jumlahnya, kodono sing yakin ditinggal mawon. Itu menurut Imam Ghafal. Menurut Qadhi Husain, kodono sholat sing ora yakin dilakoni. Berarti sing mamang kongkon ngodoni. Terserah. Panjenengan melok dua mazhab iki melok sing ngodoni sing yakin ditinggal. Sing yakin ditinggalno berarti sing mamang ora usah. Apa salat sing tidak yakin dilakoni berarti sing mamang dikodoni. Monggo. Iku jumlahe. Kan yo jadi umur piro terus berapa tahun kan ya seiring toh. Aku gak salat mulai berapa tahun ini sih, ya, walau jumlahnya nggak ada tahu ini kan ya. Terus, aku pikir yo kadang-kadang sholat kan, tapi yo cakap sholatnya kira-kira no piro kan. Ya biasa sih sholat itu nang maghrib no. Gitu, bukan sekedar enteng sholat itu maghrib, mulai ganjarannya rapati akeh maghrib itu. Mereka untuk enteng, sing akeh itu subuh. Kali asar, kau senyangel itu subuh kali asar. Nanti wakumu disolati, wakumu disolati, wasolatil wusta. Wasolatil wusta itu solat asar, solat isya. Gih, betul balik. Jamaah atau punya jamaah kadang-kadang mulai perjalanan ya bahkan mungkin masih ingin makmum yang sing sholat loh. Ternyata sing sholat tahu terus sholat sunnah. Yang termenarik dia sing sumarep niku sholat sunnah tapi dia baik jamaah dalam sholat kantong sholat wajib. Betul napa sholat niku jamaah itu sing terpenting. Cuma sholat niku aturannya sama. Sing aturane gak padha gak oleh kaya dene salat dhuwur ta salat subuh karo salat grahana rukuke loro ateke loro lan iku mboten pareng. Salat kene iki karo salat jenazah permainan aturan mainnya gak padha. Cuman khilaful aula kita berjamaah dengan salat sing gak padha jenise niku mboten sunat jamaah malah gak utama. Sing utama ora jamaah. Tapi angsal jamaah. Lah salat karena apa salat sing gak sunat jamaah niku angsal jamaah. Karena Kanjeng Nabi niku nate salat salatul lail kan gak pernah jamaah kan. Mboten sunat jamaah. Salatul lail wonten dalem pun Hindun. Teng niku Ibnu Abbas sebagai ponakan niku jamaah kali Kanjeng Nabi, tapi ada di sebelah kirinya Kanjeng Nabi. Nah, terus kali Kanjeng Nabi ditoto dan diseret di salam sebelah kanan. Nah, teng iki Kanjeng Nabi kok mboten ingkar ngoten lho. Ya aku salat sunat ora usah jamaah, mboten. Nah, memperbolehkan. Tapi ora tahu perintah. Nah, ini berarti akhirnya mboten sunat nggih mboten makruh. Karena kalau makruh mesti kan Kanjeng Nabi dicegah. Ngoten. Jadi salat kalau salat sunat jamaah monggo mboten napa-napa angsal. Tapi khilaful aula ora apik sing apik sing padha. Lek gak enek ya mendingan jamaah mawon daripada ora ngoten mawon. Nggih, terus
Sampun. Lima. Al-Fatihah.